wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. Ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene, ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku. Wong pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP-ne. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus yo aku ki yo dadi wong lanang iki serba pengertian to, ya to. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Heeh, piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya to. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bunga niki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene, ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku. Wong pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi kok bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok iya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarne. Aja ngono kuwi. Atiku ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas. Piye? Sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampeyan duduk hadiah yang berupa barang. Napa?
Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampeyan. Maksudnya ki barang sing teko sampeyan ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampeyan. Mau dong. aku bawa sesuatu loh. Apa ki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Sudah tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun ke-8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, yo dikei tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Ah, wis. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus kayak dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencong. Lewung kok lencong ya. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon, Pundi. Wah, dilemas akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba omong. Iki lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero baten tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya.
Ngono aja diomong ning pangku. Asline atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusaki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampean kok gitu toh Mas? Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum Boten, gitu toh? boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lorati 2. Oke, Lorati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip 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 sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Duduk sini. Kenapa kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Aku belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau. Tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Aduh, Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak Jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih loh. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya. Oh, ini. Cul nodek, kuwe Wes, Mas. enak Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Domongi ha. Wis. Engko tak privat neh ning omah Weh. ya. Jan merasane mak teratap semriwing kok, Mas. Jan. Hati-hati. Panas mentok aku nih, Jan. Duduk sini dulu. Temennya aku.
Ya ini ada lagi bintang tamu Soko. Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow, anu namanya Mas Mio. Oh, Mas Mio. Mio. Kayak motor ya, Mas ya. Wih Mio. Ayo Mas Mio kesini ngancani aku sama Dik Mio Niken. kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipelera yo sak rambane, sak ramban. Yuk. Ini kan tadi sudah bisa ya, Sudah. teknik memanahnya. Iya, Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya, Aa. Telek-teleknya apa to, Bi? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapa lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk itu? kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, cuk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Mau njaluk buta Timbang Mas. ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh, mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau Wayak. enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung maling jan. Apik. Isih Iki keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya. Masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kuwi Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho minggu kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dene kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu Yo, takut, ora toh? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Astagfirullah. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen yo, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis ndalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless Ini mikir piye? wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik.
Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adikku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Wewe niken urung paham Aku kowe. urung paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ada cekakaan ya Mas. Nek Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling wi. Lambene meletek di sirah. Nguri ya. Heeh, lambene buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk? Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten, Mas. Gamelan karo iki. Lulu iki enek ngorjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Iya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, Jelasno to, Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, kan feminim, wanita feminim. Oh, mana sih kamu Heeh, wanita iki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane? Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku ki mbiyen raiku bagus. Bagus. Bagus pita. Bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Lho, piye iki? Selawatan Ya ndek selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora lagi cedak karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki. Jajal. Opo kowe wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Siap. Apa aku ndek salah? Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Kakang. Terus kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono tapi nek kaploke kene. Lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nonton angel ya. Wah, seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Teknik ngaplok. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo Duk di eno. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen aku nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndahne nek muni. Ora muni iki ngonanku. Jejel. Ketoprak biyen ludruk, sing muni tangane. Oh ngono. Sing kene mung ngene ngono. Ya, Ndang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor kene. Sing isor plek. Tapi sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Nah. Kula mboten nyepurani panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas.
Monggo badhe menika setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Kang Nggonmu Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya, gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makanya iki kena dike selawatan lho ngite. Piye? Ya Nabi salam. Oh. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh lo, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku ora Seta. puas. Api ya. Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Apik, Tapi kok. aku penasaran, kuwi jane brengose tenan Proto. Lah, iya. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Timbang. Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah ngosak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep kon nggo cangkem ndi. Wi brengose. Wis tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu Mas Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan bae kok iso kaya ngene to, Kang Mas panjenengan lho, Kang Mas. Ya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan, labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho, Kang Lah, Mas. ngono. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho, Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panggan Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Kok Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Wadah apik kuwi kok. Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Loh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki. Apik. Bar. Iki Kowe kok luwih arep kok luwih galak timbang Bandung bar. Apa?
Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Kang. Telek. Weh, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokra untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku urung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Mas. Rodok ndek deloken mau mik teko moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? lakone apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak cek ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Oh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi karo nduk niken. oke. Kandung aren men to Kang Mas. Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat keto. Wis go bios trajane sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok. Gemati masih bra. Yo dijogetne lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Nyogrono dadanya mewangi kuku sing metu ngabari ing antariksa minangka sasmitane kang para Jawa
gondo mangambar selanyo grono gandanya mereka mewangi kupuse metu pangabari ing antariksa minangka sasmitane kang para jawata udane kang nyata kang jadya pratandha rarta pinaka Andedel gayuh gekono risang ramandaya pati ana yaksa kung cangkrama namane wil katasini jejagi jroning ware mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jroja lodri menika Raden Lesmana ingkang sumusul kang abdi pun Anoman. Iya ya Anoman, kaselak sumengko rasaning pikirku. Enggal-enggal kepengin mboyong pukulune semaya marang negara Pancawati. Nadyan panjenenganing sun wis percaya marang sira Anoman. Rasaku kurang marem yen to aku ora melu mboyong kundur pukulun Ismaya marang negara Pancawati Anoman. Kepareng ngunjuk uning Raden, sejatosipun kula sampun kepanggih kalih pukulun Ismaya. Saha sampun kula aturaken babaring gati. Nanging menika wonten babak anglayoni jujul hanusuli. Lire piye Senggana? Dinamipun ingkang badhe hamboyong pukulun Ismaya mboten ngemungaken saking praja Pancawati kemawon. Nanging saking negari Ngastina inggih badhe hamboyong pukulun Ismaya. Lah banjur kepriye Kakang Semar anggone nggagapi lelakon iki Senggana? Raden Lesmana Murdaka. Pukulun Ismaya dereng paring dawuh. Nanging semunipun saking negari Ngastina badhe damel gendra wonten Karang Kadempel. Menawi Kyai Semar boten kasembadan binayong wonten Ngastina, pramila Raden, supados swasana Karang Kadempel mriki boten giduh, boten kisruh. Kalilanana Anoman badhe neter sepinten kekiyatan barisan saking negari Ngastina. Kakang Anoman, aku lan Wadyabala Wanara sing ana mburimu Kakang Anoman. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Aja nganti slendra rasamu. Kirapna para Wadyabala Wanara neter marang sepira kasektening barisan saka negara Ngastina kang bakal madha karep mboyong pukulun Ismaya kang minangka dadi simboling Wahyu Pamong Anoman. Nggih ngestakaken dawuh budhal dina iki Senggana. Mangsa nembah kang biniji Sang Anoman nedya bidal undang Wadyabala mangko rumahap kang para wadya pangan didhawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendi bidal. Iya bebudalan Sangya Wadyawanara lamun Cinandra lumaris lampahi.
sur tambur rong peri suneng lan sarompet umyong mawurahan kadya dela angkasa Umyo mawurahan kanggo belakasa
Ha. Hey hai ha hey hai ha oh ha. Oi. Hey hey ho hey hai ha ho hey hai ha ho ha. Hi ha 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 ha. Paman apa baretane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniaya sutuk cocok prapteng kikir sukmanya ilang raga karingan lintre wait ladalah Mas Miber panonku pating kalepyur durung sanggonku ngiyat dalem saka negara Pasir Gumelar kepapak ana wanara kusikasita tegese kethek putih mapak marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu he wanara tambuh marang aku aranku Raden Anoman ya Senggana Rama Ndayapati mung sak derajat munyuk jenenge pirang tublas bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbak nyerang Jatyangaran ngaku sapa kang dadi cunduking laku tampa marang aku kekesete Gustiku Prabu Darposura nguri saka negara Pasir Gumelar pangkatku temenggung jenengku temenggung Sudirgapati pancen Kaparanyata sumedya laku marep menyang endi kowe Anoman ya pancen bener kowe sing tak goleki apa bener kowe uga arep boyong Kyai Semar Badranaya saka Padukuhan Karangkadempel ya pancen Kaparanyata yen aku arep boyong Kyai Semar kowe arep ngopo Kyai Semar Badranaya kang dadi titising Bathara Ismaya bakal tak boyong kundur marang negara Pancawati karana negara Pancawati ing Kripalungguhan samengko lagi ke taman pagebluk Mayangkara awising buga kelawan wastra ibarate warga kawula agung kang mapan ana ing negara Pancawati esuk lara sore mati sore lara esuk tumekaning pralaya Anoman ana paran kabeh sing dadi kekarepanmu mau modho karep nunggal karep karo kekarepane Ratu Gustiku ya kuwi Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar maknane piye maknane Ratu Gustiku Prabu Darposura saka negara Pasir Gumelar kuwi putra siswane Bathok ya kuwi Panembahan Begawan Durna saka Pratapan Sukalima kamangka Begawan Durna dadi utusan saka negara Ngastina dina iki ya ketaman pagebluk Mayangkara mula sing boyong Kyai Semar Badranaya karep ben negara Ngastina aja negara Pancawati itu menggung Sudirgapati piye tekane Begawan Durna karo tekane Anoman kuwi luwih dhisik tekane Anoman kowe ora wenang nata utawa ngurus marang kekarepaning Anoman mbuh ora idep Anoman piye kelakon apa sing dadi panjangkamu ya kuwi mboyong Kyai Semar Badranaya yen wis bisa
nyingkirake Yuwi Tumenggung Sudirgapati. Wani karaku entek wedine kare wanine. Maju kepara ngarsa legane ngatimu. Ngejak pirang dina ldek ladene kuwi. Weh latihan legian golek momongan pubono, golek pacar mriki tatal ngrajau. Ora enak lak kedhep lak tebah dadamu mlengsati kamu aja takon dosa kowe. Wikrabala kang tumingal krang tampa samya medali. Terdapat wilating kota kanyangkong mangkangiti benjang sang aji mijil. Oh oh bos nurip wanoman minggat le. Mati aku. Yo
Canda sik oh lum lumpir oh ayah oh aduh apa jane oh ahi oh kaya oh lo oh weh ho weh ho ha eto ho mati weh ayo waya wah Munyo putih. Yo. Sapa kowe? Anoman bali takon. Prawira sandiaranku. Mundura. Kethek putih tuwek elek. Meh mudar. Emane nyawamu. Mingat ora? Mingat ora? Kowe ora wedi karo aku dirubung barisan saka negara pasir Gumelar. Ora wedi. Anoman dekengane pusat. Oh ya. Aku rata nyelok. Ya. Ha. Hit. Go. Jiro lu. Ho. Hit. Hit. Ayya. Hose. Ayo. Hot hi ho hi hot ha ha hot ayo ayya hot ha lo hi ho ho hit wait wah wes
duh. Ah. Oh. Hey, ya. Hey. Aduh. Wah, kedian mainmu keruyukan. Pas. Anggap kayak apa? Ayo, maju. Anggap kayak apa? Saneng wae. Ya. Oh. Up. Balik. Wah. Parah gue. Tibane tombak lakon mati dening kok. Aduh. Aduh. Enu. Yo palaran sih. Keparat sira manungsa wani tanding klawan mami iki satriya nuwe jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajre singalena prapteng katokno budinira sira masti bakal lale satria
Satriya prawira ing ayuda tan wang-wanganing pabaratan kaprawiran lan kasudiran seblak dodho taker lutira Andrapading pahalagan Andrapading palagan latialah barisan pasir gumelar padha mundura Idarpa Sura kang bakal magut ana ing payudan aku yen mung trima musuh barisan wanara ora babak ora imbang wakil saka negara Ngamarta sing uga bakal mboyong Kyai Semar kae sing dadi musuhku. Satriya sing mencorong dadane kaya meteor. Iki musuhmu Prabu Darpasura. Lena pangindamu kecandhak lakon dadi pengewan-ewan musuh tanding Prabu Darpasura kowe. Puyuh Bagah gedhe dhuwur Wideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune. Iki sapa? Utusan saka negara Ngamarta satriya Pringgondani Gatotkaca. Gatotkaca, ya, kuwi sapa? Murid siswa Panembahan Bekalan Durna. Darpasura nguri saka pasir gumelar. Mulya yen kepengin dawa umurmu maju kepara ngarsa leganing atiku lakon remet diadiawu dadi ndok ngamun-amun kowe tak kowe wah mutiar kowe hei hai mutiar wah hei tak wah hey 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 oh
tenan. Hei. Wah. Oh, mat. Yo. Oh, hi. Oh. Wah. Oh, mati aku. Oh. Hei. Oh. Wah, ketian kuwi.